Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah bro, ini jane rong panen tapi wingi enak kejadian puting beliung. Dadi udan angin sing tak critakno mang, dadi sebagian ki wis akeh sing iki kaya ngene iki. Jadi ora ambruk, cuma ngleset ki nggone kami tuwa. Bayan guntur ki guling. Tangekno ae. Kancane tetangi kok. Heh? Kancane tetangi kok. Jane ki nggone paune 32 to jane? 32. Lah iki jane tuwek ngenteni apa to? Enggak tahu. Pak Carik kita WA-ne bar iki engko. Lah ya wis tuwek. Ora ndang ngenteni panen ra patek butuh dhuwit piye to ki? Iya. Iki nggone lurah, wingi malah nggone lurah turu iki wis panen iki mang. Sekire dipaneni dina iki lurah. Mergo turu. Lah ngaten iki eman-eman Badi. Eman-eman jane mumpun tuwek kok. Nah, iya kok koyo ndak karek-karek ngono koyo gandal berapa itu kok ngenteni 32 masalahnya nek ganti tambahin nang kamare tambahin enggak padahal turu kok ngono gak sing nemu malah. Lah nggih. Niki sing asem-asem meneh. Lah ternyata teman-teman makan-makan. Kena angin dek iki bro iki. Angin sak sore tok wi arep magrib ge biok. Langsung ki mang ya wis udan. Ki mang ya akeh. Ki mang ya sakmono iki. Nek ngarani iki ndoyok. Ndoyok alias semende. Ya. Semende ning kancane iki lho tidak kuat menerima kenyataan, akhirnya carane curhat nang kancane. Ngene Guntur ki ya iya. Curhat nang kancane. Nah, jere tamblok ingon jembuk jere. Kok iso? Lah apes e. Jadi anak. Ambruk ngene iki lho. Ingon jembuk. Cok laimu no aku no. Sedelok ta jembuk. Jembuk jere. Tapi kan jek angen-angen panen kowe. Iki ah. Lah iya kok iso jembuk kon ndi ora. Cangkeme tamblok gosok. Iki bayan terus nang kono mang sapa? Kireng gundul. Ki udane ki engko kalau pindah rono kalau tur. Kalau dadi daerah Saradan kayak ketok ya, Saradan Nganjuk udan. Sorene udane. Iki wis dadi iki perubahan cuaca wis gak iso diprediksi. Biasane nek nang Kenorjo biasane mulan-mulan ngene iki wis panas. Apa nek iki wis tanggal 27 ya ta, Lur? Ditul April biasane wis gak enak udan. Lah iki mang awan mang ya jek udan masa gerimis. Iki urung Gambul pisan. Heh? Udan gambul. Yo dek bengi udan terus angin pentil muter. Arep magrib deng lho beh jan. Ya terus. Selera tahun ya. Kan selera tahun. Gak jane. Tapi karena iki nek ngarani Cuaca. ilmu fisika kan tekanan udara lebih rendah ketika panas so. Ngisor ungkep dhuwur terjadi pengembunan dengan adanya mendung menyebabkan tekanan udara rendah terus akhirnya menyebabkan tekanan angin ngono. Nek gak salah ngono wi. Tawur nge bro, engko percaya wae. Sekarang ngomong enggak soalnya. Lha iki grimis tor. Tapi panas mosok grimis tor sing ngene ter. Sing sabar. Mbok taleni iki apa iki? Damene ya? Di godhonge ya. Rambut Jepang lho dadekno sitok. Menak godhonge. Cepet. Ben aku mek wong songo apa pira no tur mekan? Sing ambruk. Sing cedhak sibel tok pojokan no. Tak inget iki. Kiri kidul kan lah dhuwur dhewe. Ngene tatawi kaling-kaling kan nggonku to. Padahal kamu di dandangi pohon semara barang ya. Yo sakjane. Ayo Guntur ki nang kene iki tandur iki aneh gak terima pari. Cemara barang ki biasane ki kok wis tak omongi Guntur to aja tandur cemara-cemara kanggone pas dina Desember gawe pohon Natal ngono kok malah diusik. Natale dijokne kok.
Lurah yo gerimis ya. Ki kok ngene kok gerimis ya. Panas lho. Andane cuaca tidak menentu Guntur percaya. Iki lho mending sak ngono. Nah. Ayo Tur, mulai sik. Ya, mulai. Ki udan, Bro. Wis kita melanjutkan perjalanan ya. Rek nangekno kayak Guntur. Rek udan, Klos. Kratak-kratak lho udan ya. Udan neh. Lho, Tolong ya Gusti. udan. Engko nek gak anu lho, tetek to. Netan kalian munggah na yo alhamdulillah. Piye to kalau kesamu nyapa? Lagi udan sedino kok. Lah yo ora to sih. Mudun 100 ki yo ora apa-apa. Udah kok bodone to sih. Ah. Ya wong ngono kabeh lho kangge kokolo yo ngebel iki lho yo ngono. Lho. Pas wae ting-ting. Ah, Saiki lho yo kabeh iki kok pemudan dereng tak kindo wae. gone siman yo karo udan nek deres barat to dia bengi. Masa ya loyok namu? Lho yo kok Wah iki nggone bakar ya ngloyok. Aku soalnya ndelok nang bengkok kono ndelok Guntur nguntili. Guntur kan nguntil-nguntili karo gundul Yudi barang. Ini Pak Lurah. Lah terus tak umbari udan. lagi mengko kene udan kaya dung brubus ya wis lihat. Udan terus aku melayu. Ketok dimrubus udan sik ya. Dung brubus deres aku kolor. Aku kudanan tili-tili ya. Masa? Nah. Ya iki ya udan nah iki lho Kami wesan. kene radan. Engko nek udane prediksi angga mudun ya. Yo iya no. Hah? Engko udane dilorot nah. Iku ora gak gelep itu telu wis dilorot nah kok bakul. Terangane bakul ngono kuwi. Iya kan. Aku tengok gelem. Salah-salah urung dijo tenan. Doyok-doyok ngene leset ya tak. Ada jori iki berenge kalah, nek ngono kalah. Tega mulai. Kasih tadi. Ora oleh ora payu to. Gak sudah didol maksudnya. Tega Ora ya sakmono kalah ya wis, dadi wis niku. Lah alasane biono terben tuwek iki sebane ya doyok terjane. Aku nek gongane yo gang manut aku nek ketoke jek akeh ijune ya orang tak kombin aku bene. Maksudnya nggon aku nek sing liyane anu ya urung tak kombi nggon aku kayoan. Yo, Lah jek akeh sing ijo aku tak delok karo ndolon kae. Jual kumpul Ya, ya, Paring ono agam mungkin paling yo lho. Sing ndoyong kae sing pojokan tok gedul kae itik. Songong wit bubuh kae. Mane, Ora mungkin. siman dia sithik-sithik. Nek dene wong-wong iki karo situ. Mane kolku sing kancare aku. Paras. Apik tapi ndek ngono lho. Ngono kae ya. Nah, Aku udah apik. berak ya untuk Nggonku ki ya apik ning ora dhuwur. Nggonku ki paripurune dhuwur ya. Ya ampun. depanku sakmene iki moro. Wis 1 meter lho gunamu iki. Hujanan. Nggone blek 1 meter lho, Bajo. Hujanan ya. Berapa black ya tau? Sak ngono lho wis sak meter black kuwi. Ya iya tenan apa ora kuwi lho, blek ya. Bengko oleh prangsak berarti. Mungkin tak ada sak-sak kedua wis ora songong kan ya wis seneng. Pirang sak? Tangan sak. Sak. Yo. Sing sak kedok. Itu sak kedok iki ombo apa siwut? Yo, pacek obo kan kale tekti. Yen kae kabare Berarti kuwi kok oleh 20 sak. nek angen-angenku lah, angen-angenku lah. 20 sak ya lumayan lho wis anu lae. Iki menang bobot ya Mas. Nah, kendali kan dari kae Banyudan ki enek bobote arek ya. Ani ning warung lho engko. Ora kono gaudan Mas. Lho, iki bengi udan gak masalah. dek bengi ki udan, dadi nang pari keserap nang banyu iki rada enek bobote. Oh iso. Wis diatur kuwi ambek Gusti Allah kok iso kon panas terus ae rek. Tambah niki kok bangun udah bobot. Bobot to? Muga bedodo. Yo, Penyudan randemene tambah. randemene tambah. Tapi nek gare Gawe kok untuk berkat kok kali sapa? tapi Yo aku dhewe yo. gare Nah, kok. susote ya. Nek garing susute akeh lah mbok gawa tok kok kono lagi mbok kombi mbok ada isak mbok gawa rene pas posisi panas. Kuwi lho susut. Wis gak jadi sudah tinggal darse kok. Wis iso nyangkal. Oh, yo iya to.
Susu tas ya gore darse kok. Oh, tani kan dari kene iki kelinti kene segede iki ya. Hah? Wis sik nang kene. Apa? Gambarmu. Ah, wis gowo. Kono lu rantai ta ranting 32 wis oleh piro? Hah? Wis diangkat. Wis. Oleh 22 sak. Apa? Ngene lurah. Rongko. Apik yo. Sira wis. Berapa? Berapa? 32. Gojlok-gojlok. 32. Nah, lha gone Pak Narto Pitut kuwi kae tak kondang apa jenenge ngombi jane kan gue aja to. Lah 32 lho Dek ya. Entene apa wis tuwek parine jane. Akan petuan Bapadi to. Eh? Kok gak dikombinya? Embo le yo gak dikombi pisan lurah dikombi kok ngadep-adepan ora dikombi pisan. Iya. Nek 32 mesine wis tuwek. Wis pol tuwek to. 32 wis Aku ki tandur Gone kari akad dhewe kedok ya wis karo yo tuwek. tuwek. Gak ngekok. ngekok saya titok sing ngisor tok ngene Pak Narto wi tapi Sulaman Anyar. Rowi. Wis sing ambruk wis Sulaman apa jenenge Tukulan Anyar lho. Gone Malah. Heeh, malah ambruk. Kok. Ngono. Bare. Iya, sisa di PP sing tuwek wis, Mbak. Iki kayak macak ganteng itu ngaran, panen terus macak ganteng. Suke kene bombong tau, ndi tak gak celanan. Oh, weh. Lho betul tapi ke cangon iki to. Wes atur-atur iki. Lek ra cangon. Oke. Ngono. Ya wes terima kasih sudah nonton vlogku iki kabar kok sawah terus saiki terusno mampir warung Aku yo Durgan. kerjani, Sehat-sehat semua. Ambane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo terus gani jenenge wong atur-atur.